Mbak Riri Huri. Seji. Tanggo boten pinake pripun pawartosipun sae. Tambah prawan lho ya. Biasanya kita tambah maju, tambah pilih kok mah tambah rawan, mah tambah rapet. Tambah rapet toh ya, Mas. Titik no ya, Dik. Mergane bakate. Eh, prawan kok kabeh toh? Lah iya toh wong dagani, kok jenenge prawani lak ya ora noleh ngeterke. Heeh. Wis awan bengi nyanyi. Nek bengi ya paling ora bukan jam 12. Jam 12. Kok nek jam 1 ning dalan dibegal. Daripada aku lak tak ayo ning Walah cepet lagi. Oh, cepet lagi perawan kabel tu jaga ni nak dibital orang ni. Dibital pihak. Kalau haru haru ni, kan mau pakai mata bedal pas. Ya pengen bedal kabel lah. Mereka sendiri pun, Mbak dari ngantarkan lagu ni kang cubo kalian suasono mereka derek dudungan memuji kagum. Pinangatan saribet jenengan tungak-tungaknya biasanya tungane perawannya mandi. Kagem Mbak Septi kalian Mas Taufik. Iya teripun dalam ngaturakan kula nuwun assalamualaikum kagem keluarga ingkang nyambut kagem bawa kinan keluarga. Tidak lupa diucapkan selamat berbahagia kepada Mbak Septi Lestari. Aku nek ngawasken mantene lho Mas. Iya. Mau lho mlebu taruh kene iki kok yo mantene ketoknya gali ya Mas. Kaya kaya bali. Oh,